ngeten titul. Ya lampah ingajeng sama Mbah to. Menika kawula tingali katitik nates ing medal punika KPK tansah nindakaken menapa yang gagah. Ayahanipun sebuah perkara telu itu apa? Ibi, ya tak bulan bareng ini jenengan dinapal rapopo. Niku namung tak jeneng do wawon sedakotin jariyatin sedakoh jariyah awal ilmin yuntafa ubi ilmu yang memberi kemanfaatan ilmu yang bermanfaat sing nomor telu awal wilana warhamna wa'fu anna waghfir lana warhamna wa'fu anna sebar padang alam kuburipun diparingi nikmatipun wonten kuburipun lan ugi
nalipun dipimpin suan Gusti Allah tansah keparangan husnul khotimah amin ya rabbal alamin. Orangkah para rawuh katurakan pinarak kami pertikan yang pegali nanti nukhati nopo ingat sabun diaturakan dari KPK dalam kepatah bagi melaporakan keuangan KPK ngantos sinten menika bilih kondisi keuangan KPK alhamdulillah sesok konten tenger langkah ugi kain kafan insya Allah alhamdulillah tasih aman ugi kondisi keuangan per 30 Desember 2023 menika ingkang bersumber saking iuran wajib 2 RW 2 RW menika wonten 13 RT Bapak Ibu ingkang tercatat wonten 8 RT teng RW setunggal 5 RT wonten RW kalih niko dados setiap bulan itu setunggal Rp100.000. Alhamdulillah ngantos 30 Desember kita panjana sami arto tenggone KPK tasih wonten Rp500.000 sing dereng kita belanjaaken kangge nyetok nggih wonten tenger wonten kain kafan lan sapanunggalipun. Matur suwun dhateng panjenengan sami ingkang saged ngeroyo khususipun dateng warga kita panjenengan sami mugios dan tentunya saged manfaat dados keadaan uang panjenengan sing dipun kelola KPK tasih wonten Rp5.500.000 ingkang dereng kita belanjaaken kagem kebutuhan makam utawipun utamanipun wonten top nopo tenger langkah ubi kain kafan ingkang kaping kalih KPK badhe nglaporaken kanggo rencana kerjanipun KPK. KPK niku nyuwun pangapunten Bapak Ibu, KPK niku setunggal saged tumbas pengeras wireless merek Polytron menika. Niki sing bumi niki. Niki ingkang tumbas KPK. Ngaten. Niki regine 3.100.000, niki ada ditulis ngaten niki. 3.100.000 Bapak Ibu. Ikan kaping kalih saged gadah mesin potong rumput ugi saged tumbas angkong dan bekerja bakti nguruk niki kalau ini saged tumbas menika lah menika dananya mboten saking 5.500.000 Bapak Ibu menika sumber dananya menika saking tumbas wireless tumbas angkong tumbas mesin babat sumber dananya menika sepindah saking kotak sadaran menika kotak sadaran menika sumber dipun ingkang kaping kalih kotak infak makam setiap malam Jumat atau Jumat nembok pemis nika enten kotak nika dilumpuk-lumpukaken ingkang kaping tiga kerja bakti bersih kubur jelang sadranan insya Allah setiap RT nika kirim napa 100.000 lan nika dilumpukaken dilumpukaken sedantenipun saged kangge tugas wireless regi 3.000.000 tumbas mesin potong 850.000, tumbas arko menika 750.000. Dados mboten ganggu arta wajib sing dipun kirimaken para RT menika iku-ikuhane para sedherek KPK arta nek kita piyambak. Nggih menika sumbere saking kotak sadran saking infak makam kalipun kerja bakti bersih kubur ingkang kita lampahaken kita kulupakan pangapunipun buat terus kita damel nopo-nopo Bapak damel nih kita mulai kersanipun kinerja KPK saged tambah guyub tambah rukun sedantenipun lan alhamdulillah sampai saat meniki KPK tasih gagah 1.464.000 rupiah niku ngijagani mungkin nyuwun sewu wonten teratak sewa teratak lan sedantenipun tapi alhamdulillah kanthi dukungane panjenengan sami ingkang sepisan dalam nyuwun saestu sederek-sederek dalam KPK anggenipun nyambut damel menawi yang kirang-kiripun kok dereng pas dhateng panjenengan ing matur mawon kersanipun lodang sedantenipun awet kita sanggup nopo mawon wekdal nopo mawon kita royong khususipun menaikipun warga kita enten ingkang kesusahan
dalu ya siap, siang ya siap, jawab napa-napa kita insya Allah tanpa mikir napa-napa dan buatan butuh napa-napa. Terus kalau nyuwun dukungan panjenengan kersanipun kerso kita KPK tansah keberkahan saestu ketika dengan kuotasi ini ketikannya berkulis kita nunggu moto khairunas ahwau linas saat-saat menusuh ini kena iso manfaat itu kan ini kena orang iso sedekah bodoh bulut-bulut KPK iso ini sedekah temeku mungkin sedangnya pun sakit manfaat datang kita banyak sami mungkin-mungkin nopo ingkang sakit dalam melaporkan tetesu kawan panjenengan ingkang bakan loro bapak loro ibu ingkang mulya nopo sing kula aturake menika saestu kersane panjenengan memang KPK pas terus untuk duit minggune sadaranan ki apa teh pun kula caaken boten kita damel bulan-bulan damel seneng-seneng boten kita wangsulaken dateng panjenengan oleh awet kita tasih gadah program kathah bapak ibu mengke kita badhe ratakaken perkawis nopo ingkang sampun kita beli menika badhe nalut saestu nipun kathah kita tasih ketobrak insyaallah badhe niki terus sedulur KPK sing sithik badhe nyelengi badhe nantur wesi kagem cukup brak menika bijing badhe dicorok ingkang boten kata lumpen kawula matur dhateng panjenengan ampun dados seterah kula utawa prasangka engkang sederek KPK sok do betul kaos KPK menika nggih KPK sing ninggal niku sok do kumaki nika tulisane KPK nika tugas kiambak Pak Ibu boten ngelongi arto niki saestu nika do tugas kiambak 1 selawe nek boten salah nika do tugas kiambak nika dadi saking senenge do tugas kiambak boten kita sederek KPK saestu boten nate ngelongi arto nopo-nopo sing KPK kecuali kagem kebetahan makanan kita panjenengan sami. Nggih sepindah malih kalau nuwun kepunipun panjenengan sami mugi-mugi nopo ingkang KPK lampahi tansah meni keberkahan kebarokahan lan manfaat di dunia hingga akhirat. Para bapak para ibu khususipun para bapak RT menika ingkang saged kula aturaken menawi wonten kalapatan kula lan sedherek KPK nyuwun pangapunten ingkang kathah menawi wonten menapa ingkang badhe panjenengan sampaikaken Bapak RT Bapak RW monggo langsung kalih dalem utawa kalih ketua KPK kersane dados kesenengan sedanten khususipun datang dulur-dulur dalam KPK mekaten ingkang saged dalam rawaken kirang luwih nyuwun pangapunten ingkang kathah monggo di sekitar ada penyebut binara merdeka kami bina kalian berhati menengkau sing nabi kantos khatamipun acara bangkit wabillahi taufik walhidayah warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Maka kamu para rawuh sambutan atur pamrogyo iki laporan saking KPK dumateng panjenengan sami ampun pilih menawi wonten ingkang kirang paham mengenai kas KPK ingkang sampun dipun aturaken dumateng panjenengan sedah mudin panjenengan sami saged nanglebaken teng panitia teng KPK langsung saged teng mudin utawi saking teng Bapak Kasih utawi Bapak apa mboten Pak nggih kapan menengaken acara ingkang nomor 3 nomine sambutan saking kepala kelurahan atau yang mewakili utawi dumateng sambutan utawi saking Bapak RW 1 kemateng panjenengan Bapak Sukong Setiadi Wekdar Kawula Sumenggar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Kiai Nur Polis, Bapak Kiai Bokasih, ugi para Bapak tamu undangan. Ingkang badhe kawula saged sebat tunggal Bapak sedaya ingkang kula hormati. Dumateng panjenenganipun Bapak Wakil Bapak Supri, ugi ingkang kula hormati Ketua KPK tak ada hadipun, ingkang kula hormati sumpah lambas dumateng para Bapak Ibu warga Karanganyar ingkang kula hormati. Syukur alhamdulillah bilih benda menika kita saged pakempal wonten ing makam mriki tansah pinaringan kawula dengan pikantuk rahmat taufik hidayahipun saking Allah Subhanahu wa taala. Selamat jawab salam untuk jembatan junjungan kita Nabi Aku Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang tansah kita tegak sampai pun bidang wonten ing yang milik apa. Sekeramu Bapak Kiai Rohani dari Sumur Jurang yang kalau mati. Kita lanjutkan para bapak ibu nyuwun sewu bilih bapak lurah ingkang menika mesake nidai sadrakan ing Karanggeneng mriki pramila kepeksa kawula nyuwun tegas agawe minangkani pamundhutipun saking pranata adicara bapak Jailani. Bapak ibu menapa ingkang sampun kalaporaken dumateng panjenenganipun Bapak Mudin ing ajeng kegiatan-kegiatan ayahan ingkang sampun katindakaken dening KPK menapa dene program ingkang badhe kalampah ing ajeng sama Mbah to. Menika kawula tingali katitik nates ing wedal punika KPK tansah nindakaken menapa yang gagah ayahanipun nggih menika pamungkipun saking warga Karanganyar sampun kelampah kanthi sae bahkan meningkat wonten peningkatan ingkang saged kita rasakan sesarengan nggih. Ugi monggo Bapak Ibu program KPK yang bagi kalampah yang ada mangke kita sembuyung sesarengan kita bantu KPK apreh lancaripun sakit nindakaken menapa yang gagas amanahipun saking warga Karanganyar. Amin. Ugi monggo sesarengan kita dongaken dumateng Ketua KPK saadahanipun mugi tansah pinaringan kaslametan pinaringan kawilujengan kagungan lancar rezekipun yang halal saged nindakaken menapa ing dadah pamujudipun saking sedaya warga Karanganyar. Ngeten Bapak Ibu nggih. Kawula boten kathah-kathah nggih dipun matur. Amin. Sepindah malih monggo ingkang badhe kalampahaken dumateng KPK menapa kemawon babagan upacara jenazah awet ngantos upacara makam monggo kita dukung. Ngeten nggih, kita bantu kita sesarengan ampreh saenipun ing ngajeng sak mangke. Mangkaten enggal saged kawula aturaken bilih salebetipun kawula matur wonten perintahipun matur kawula nyuwun sampun kagem sami ing wasana menawi kita kedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat panjenengan panjenengan sami anggenipun
mendukung program-program KPK. Amin. Pertama jangan tengah kecara ingkang nomor sekawan meminggih mau buka khasanah ingkang bagi kawedar ingkang panjenenganipun almarhum Bapak Kiai Marfabes. Dumateng panjenenganipun wekdal saha panggenan kawula sumanggahaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun para sepuh saha bini sepuh langkung-langkung wonten ngarsanipun Bapak RW, RW setunggal, RW kalih Karanganeng, wonten ngarsanipun Bapak RT ...13 RT Karanganeng. Karanganeng niku ombone masyaallah. Iki komot di detik kelurahan kira tok wangit. Wargane mung 3600 iki. Pinten Pak? 3600. Jengane kok ngompor. Hadirin hadirat Zairin Zairat rahimakumullah. Zairin niku wong lanang sing jaro. Zairat niku wong wedok sing jaro. Mungkin enten sing takon kok Zairin ini apa toh? Zairin ini ku wong-wong lanang sing ziarah. Zairin ini ku wong hidup sing ziarah. Nah jadi pada juga bingung kok Zairin ini apa? Zairin ini apa? Wong Jawa terus ingkang ziarah para kakung ziarah para putri pun. Hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah wonten ing saat punika kelolaan panjenengan sedaya saged kempal wonten ing panjenengan punika tempat yang paling istimewa. Sebab dikatakan tempat paling istimewa, gelem ora gelem jenengan tetep arep moro ning panggonan iki. Ora istimewa. Istimewa banget. Arep kaya apa tetep kudu gelem.
mulus diistimewake. Tempat sing istimewa punika mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya kanthi mirsani tempat ingkang istimewa kala wau saged kebuka manah kula, pikir kula lan panjenengan sedaya iso ndadekake tegak nyang Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Monggo kesempatan punika sesarengan kula lampahaken sedaya syukur bika ulina alhamdulillahirabbil alamin. Lajengipun selawat salam tunjuk wonten junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo syafaat tekun pitulunganipun awit punika dinten kantos benjang wonten ing yaumil akhir. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Lajengipun dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku nak mboten mintung ngaten, kalih kula niku nyok lali. Kurang nggih. Kula kodho mah. Kula niku ra ngerti jenenge kok ngene kene bisik-bisik sik kan ya ora apa-apa to wau. Mangke ngendan sing mung ido ya ngono kan ya ora apa-apa jenenge nggih arep yo metu dodok. Dan selakuan. Tapi nggih mboten napa-napa. Wis semoga kare manfaat. Amin ya Allahumma. Dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngaten. Enten tiyang punika sing emoh mlebu swarga, sing niku mengke hadise mangke. Lha apa ono wong kok mlebu swarga niku enten niku wong aneh ngoten lho. Padahal akeh-akehe wong niku kepengin mlebu swarga. Tapi Rasulullah pernah ngendika ngoten kok. Rasa kuatir, wabeh umatku bakal mlebu swarga. Rasa kuatir. Dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngeten. Kullu ummati yadkhuluna al-jannah illa man aba. Sekabehane umatku iku besok bakal mlebu swarga kabeh ning kecuali wong sing emoh. Moh itu dosanya bahasa Indonesia apa? Tidak mau wegah. Mula kak anda kesing awal mau ya enten itu apa suwargo dulu suwargo itu ya ono gitu loh. Nah sinten tiang engkang boten purun rebut suwargo wau dawuhipun Rasulullah malih ripun dawuhipun Rasulullah manan ato ani dakhala jannah wa man asori dakhala. Dadi sinten ya Rasulullah wong sing moh mlebu swarga wae dawuh Rasulullah mboten langsung dikowe ngono mboten. Dawuh Rasulullah alus sing sapa wonge manut marang aku mongko bakal mlebu swarga, sing ora manut karo aku bakal mlebu neraka. Ora medeni. Lho kok mboten medeni pripun? Padahal dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku nak cara basa karanggen niku sak ambur. Ngertos sak ambur? Sak ambur niku saking akeh. Wakih. Nah kira-kira jenengan niku pun apa dawuhe Rasulullah niku pira? Pun tak takoni. Sampeyan wong Islam dadi umat Kanjeng Nabi kepengin mlebu swarga padahal dawuhipun Kanjeng Nabi sing sapa wonge manut marang Kanjeng Nabi nak manut secara weruh tindak lampahe Kanjeng Nabi awake dhewe wis ora weruh gitu. Berarti sakniki mung derek dawuh-dawuhipun Kanjeng Nabi. Berarti nak derek dawuhipun Kanjeng Nabi sakniki jenengan pun apal dawuhe Kanjeng Nabi niku pira? Wis. Rasakno dhewe piro. Ya ngono kok pengen mlebu swarga kon ngaji angel. Jan
wis dirasake dhewe-dhewe mawon kira-kira ki aku apal dawuh Kanjeng Nabi ki pira. Wis ora usah sing adoh-adoh to ora usah kitab sing bubuh-bubisan apa niku. Bukhari ora usah, Muslim ora usah. Sing kitab cilik mawon Arba'in Nawawi. Kira-kira hadis sing 40 niku jenengan apal pira? Won. Hadis sing paling cilik iki lho. Arba'in Nawawi nak kula yakin Pak Jae niku apal sing ning ngarepe tok. Niate tok apa? Ngarepe apal ora? Lali aja. Nah, ngarepe tok mun lali. Apa tadi? Lah niku. Mula monggo dipun dalih sareng-sareng. Lah tujuane napa awake dhewe teng mriki kok ziarah niku wau sebab derek dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Supaya ini apa? Dijajari mungkin lalu lebih suaraku. Kalau saya ingin itu roto-roto ini pun kok ibarat sepur ini pun wong-wong saya ingin itu roto-roto itu gerbong. Roto-roto itu gerbong. Nah kan dari dasar-dasarnya sepur ini pun sudah abad. Iso melu nemplok yang jeruli gerbong kan pun lumayan. Orang ada di gerbong ini. Gitu. Kalau anak awak itu bisa dikiwis ngaji ya ora patek solawatan kon waca solawat ya ora patek apa meneh kok ngerti dawe sing bisa solawati nah dawe sing bisa solawati ini sapa nggih Kanjeng Nabi lah terus pripun awak itu kok kudu maca solawat terus nggih ya kudu maca solawat ning yo ora maca solawat tenan maca sholawat ya ngerti dawuh-dawuhe sing disholawati awake dhewe niku nggih cinta marang Rasulullah berarti awake dhewe maca sholawat termasuk salah satu dari cinta kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi sesuk ning akhirat juga Rasulullah niku mana tanda bukti cintamu terhadapku apa mau ngocok sholawat kok ya orang kodok karo jenen itu di bojo itu buji puji dok buji wayu nih rakaruan ini orang bupeni apa-apa lagi gantek ini kodok wayu ini aku gak taruh kodok menungsoan ini lah apa meneng kok karo Kanjeng Nabi mau Kanjeng Nabi dipuja-puja dok Kanjeng Nabi aku gak ada hormat tentang saya Kanjeng Nabi aku ngeten-ngeten sholawat kan pirang-pirang taruh kok muja ini kan di pirang-pirang yang jubule dengan kok buatan derek dawuh pun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cepong ngertes cepong cepong jenis sami kalian Al-Quran ngertes sami sebab api Allah wa api Rasul ngak dawuh Kanjeng Nabi mawon kados ngoten napa malih dawuh pun Gusti Allah berarti awak itu menjadi kedah melampaui dawuh-dawuh pun Allah subhanahu dawuh pun Allah wonten ing Al-Quran Al-Quran kedah kita waos maosipun Al-Quran tok entuk gajaran ning aja mandek sak ngono tok ngeten sesuk nggih dipertanggungjawabkan jangankan pertanggungjawaban dari Allah tentang kata-kata Allah atau pembicaraan Allah atau kalam Allah utawa ping juru dawuh pun Allah wonten ing Al-Qur'an punika. Lah wong tajute kliru mawon cek dilandrak kok. Nggih ya iki. Apa meneh kok sing didhawuhke iku ora dilakoni terus kepiye? Paham nggih? Dadi maca Al-Qur'an tajute kliru mawon sesuk ning akhirat ijek dilandrak. Lah terus apa meneh kok orang lakoni semanten ugi awake dhewe maca selawat niku meh sami niku ada napa niku dua jajaran yang sama mula Allah niku mendirikan sesuatu aras dadi aras niku cagake niku enten loro sing siji tulisane la ilaha illallah siji ne Muhammadur Rasulullah
Mula nalikane Sayyidina Adam punika duweni kesalahan kalian Allah, Sayyidina Adam punika tawasul marang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selajeng Nabi Adam punika dipun dawuhaken Gusti Allah, "Hei Adam, kowe tawasul karo sapa?" Akhirnya dawuhipun Nabi Adam, "Ya Allah, kula tawasul kalian asma ingkang dipun serat ingkang wonten ing pinggiripun panjenengan. Kula yakin mboten wonten asma ingkang istimewa kecuali asma punika saged sesandingan kalian asma panjenengan inggih punika Muhammad Rasulullah." Padahal Nabi Muhammad dereng wonten, tapi aras niku pun ditulis ing aras kagak aras sing setunggal tulisane la ilaha illallah, sing setunggal Muhammadur Rasulullah. Niku lho. Mula kene antarané Al-Qur'an lan hadis kudu sinkron. Aja Al-Qur'an tok yo aja hadis tok. Nek wis ngerti Al-Qur'an ngerti hadis aja dipangan secara maknawi. Al-Qur'an hadis kudu diterjemahkan secara istilahi. Dan itu ramung apa-apa niku apa anane tok mboten tegeh. Lalu saat ini tak santri yang mau Bismillahirrahmanirrahim wa mursaha umpamane konangan cah pinter moco Quran tapi orang di guru sing orang di guru ini moco Bismillahirrahmanirrahim. Alasannya apa majriha itu bahasa mana? Tidak ada Quran itu baca re ini tidak ada. Padahal yang Al-Quran sing dibaca ini niku salah satunya yang jadi ini hakeh wong imam-imam ini hakeh Pak ini jadi ini dan sebelumnya kok ini lagi belum betul itu kalau itu kok ini tanam Pak Buda terus itu disering halus berapa kameran itu. Dawuhipun Rasulullah malih kalawau baleni. Sing sapa wonge manut marang Kanjeng Nabi, berarti diberek marang Kanjeng Nabi termasuk awake dhewe niku ziarah kubur niku. Ziarah kubur niku napa? Ziarah kubur niku sebab saged ngelingke awake dhewe sesuk yo bakal loro kados mboten niku. Nak wis dipatok loro wonten niku sing biyen tukang wak-wakan sing biyen tukang kemaki kemelinti kemayu sak pitute kon arep napa tur wong nak wis mati niku amale wis pol pol-pole amalku nak mati. Lha tapi jarene ki ora kiai sapa ngono kae. Ana wong sing wis mati nangis wong kafir disahadake ora percaya. Nah aku ora percaya iki. Ora ana masuk wis mati kok disahadake wong kafir wis mati disiksa ning kubur kok disahadake dilebote Islam. Niku ya min jumratul ibadi. Lha opo ana ngoten lho. Tapi nggih ana sing crita mboten niku. Ya ora tak bedheke. Ting ana tapi kula mboten ngapusi. Ana. Nek tak sebutke niku ya ora penak masa ya nyebutke wong. Engko darani tiba. Engko darani ora seneng karo kiai liyane. Kan mboten penak kok ana tapi sing ngoten niku ana. Critane niku ana kiai mlaku-mlaku, bareng terus ning nggih kuburan wong nangis. Bapakku terus ditilai, wah ini kuburannya ini kene, wah ini bin wong kafir sik, aduh sik, tak sahabatan tak kebuk di Islam iso menilai kok iso ngeluhikan si Nabi kaya-kaya ini wah makas mati ini kuis rai sopo apa meneh kok dirubuk ke Islam rai sopo blok-blok blok-blok ini kuyok. Piye yo? Koyo ana-ana niku kiai ngaji ngoten ku nggih ana niku. Ning YouTube-YouTube nggih wis akeh ngoten-ngoten niku. Akeh wis sanjenengan mungkin iso delok sapa kok ora sampe yo. Nggoleki mawon.
kiai yang bisa mengislamkan orang yang sudah mati setelah dikubur, padahal itu orang kafir. Kok luwi Gusti Allah, luwi Kanjeng Nabi? Kok Kanjeng Nabi menangkan wong, memang Kanjeng Nabi nate melampah-melampah enten wong nangis pengsarean, terus dipetik gedung kurma diselehke diwacake selawat. Kanjeng Nabi ngendika lagi gedung kurma isik garing insyaallah ejek teles insyaallah niku ijek jaluke ngapura marang wong niku, niku enten nek niku riwayate. Nek gak riwayate kok ana wong mati kafir diislamke, ora ana wong Kanjeng Nabi wirus ngendika idamat idamat tablu agama ing kota atamalu kok nalikane anak Adam niku pun mati wis sedhep amane wis ora iso apa-apa illah bin salasin. Kan ngoten dawuh Kanjeng Nabi, kecolok kejaba perkara telu. Perkara telu iku mopo? Iki ya tak bulan bareng njenengan dinapal ora apa-apa. Niku namung tak gene ndo wawon, sedaqotin jariyatin sedaqoh jariyah. Aw ilmin yuntafa'u bih, ilmu yang memberi kemanfaatan, ilmu yang bermanfaat. Sing nomor telu awwaladin sholihin yakulah, jadi anak sing sholih sing gelem ndongake wong tuwa. Iku mula wong nak wis mati ora iso islamke meneh. Jadi nyuwun pangapunten kula niku nggih mbekek informasi jenengan. Ampriye nak menawa grup kiai sing ngomong ngono kuwi kan di grup kasem niku. Kiai niku di grup patah niku. Sing pecinta kiai niku patah. Jadi kadang-kadang malah aku sing aku kan ini gedak karo kiai ku kuwi to. Angger ono kiai ku kuwi ora bakal siksa ning kubur. Ngoten-ngoten iku kok akeh saniki pati. Ngono mboten akeh pati. Niku mung disebar ning YouTube-YouTube niku mung kathah. Ora ampun. Jenengan wis pokoke ampun percaya sing wong kaya ngono-ngono kaya ngono kuwi mau. Niku minjumratil ra genah. Minjumratil wong ora genahi. Iki basa apa? Dadi golongane wong sing ya genah niku. Golongane wong sing jadah iki ora patek. Yo mosok wong semu ku kubur kok wis mati kafir diislam kene. Alasan opo? Karena orang itu mempunyai dekat dengan Allah fardhu adab. Luwi luwi kanjeng Nabi. Wong kanjeng Nabi dawuh mawon wis padha kabeh. Yo mbok nak kuwi dasar liya. Boten ngerti kula ning ketoke kok sak ngepes kula kok ora iso ketoke. Kula urung tau urung tau krungu kiai kula ngaji enak ana wong kafir njaluk tulung ning kuburan sahabat no gendhu Islam ya ora iso. Mangkat ya rohani niku nak kurang percaya. Nak dimetik nak kula kula ngapusi nak nak jenengan takon karo kiai rohani nak kiai rohani kok mengiyakan. Oh awas ya kiai rohani. Berarti orang-orang bolongku berarti. Berarti minjum rotin man abad, orang yang tidak mau mengikuti dawuh-dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ora ono mati lho wis wis mati kok disadhati mlebu Islam ora ono. Wong wis mati ku kaset. Mula kan enten dawuh menika nalikane wong iku wis mlebu ning akhir ning alam kubur iku ana wong sing gersula. Gersulane pripun? Ya Allah kula mangwangsul keting donya sekejap mawon kula badhe ngamal sae kula badhe sedekah. Dari Gusti Allah turun. Enten dawuh Gusti Allah mung sak sedekah kok. Kaset. Iki tok dawuh Gusti Allah kaset mboten tok. Jadi usaha orang nak usaha amal ting akhirat ting alam kubur ini sok beri meneh kau ing alam dunia tu. Ini kau wis pol. Jadi alam menungso ini kau kalah alam badia. Jadi alam dunia kalah alam badia. Ini kau perbatasan amali menungso. Nalikane wong kok puni kau nazar sak durungi nazar. Nazar itu sakaratul maut. Wong jowo nak ngarani sekarat.
nalikane sekarat niku wau kira-kira mati kurang 5 menit atau kurang 10 menit kok ijek tobat tobaté yo tenanan ijek diterima. Enten sing ngandak niku to. Ijek diterima ning gak tenan-tenan tobat dheweke niku yakin marang Gusti Allah diterima. Ning sampean yo jujur kaya ngono. Wah, aku saya tak santai-santai wis nak meh mati ya tak tobat iso mencuk ora iso. Wong sing biasa sedina maca la ilaha illallah. Lah kuwi kadang-kadang niku nak mati lho ngamuk. Lho saestu. Mrene pake blalak-blalak tangane duwe tangan iki awake duwe tangan iki kumunine iki lho dene sing ora apik ora apik. Masalahe wong ora nikonan zak niku biasane tergantung pada perilaku sebelumnya. Nak wong sak durunge niku kok apik kulino maca la ilaha illallah. Nalika kiambake napa musibah terbiasa membaca kalimat Allah la ilaha illallah sak piturute kulino zikir arep mati nggih insyaallah zikir. Ning nak wong kok kulino elek. Wah aku sok elek sok aku nak arep mati aku esuk tak tobat. Heh iso men. Wong kadang-kadang wong sing dhewe salat jengklat ngono men arep mati mawon nak urip bilah ndalik iki mung dhewe nesu ngamuk kok. Kon nyebut iki lho malah mbabak. Nyebut iki nyebut. Niku jan anake dasar goblok sisan ora patek ngerti iki ora sah dikon nyebut ngerek teko duwene ning kupinge la ilaha illallah ngono mawon. Lho wis njak kok malah di jak ngomong nyebut Pak yo ora ngerti to nggih kupinge dicedhaki diwacake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ngoten butuh ora njak ngomong-ngomong lho ngono penyawake dipun kangelan kok malah njak ngomong-ngomong malah ana meneh Pak sesuk sing itu nomor piro lho keblek meneh. Lha wong nasak kok dipakoni Pak sesuk nomere sing itu pira ngono iki lho. Ning saiki pun boten usung nggih muga-muga boten mawon. Muga-muga do paring hidayah amin Allahumma amin. Lah sinten kok. Terus sambungane hadis niku wong. Terang mulih Pak. Berapa jam kas? Oke, suara aku sesak. Eten, gawe kanjeng Nabi sing bolak-balik kula aturake dumateng panjenengan. Saya fi zamanin ala ummati. Yufikunal khamsun wa yansawnal khamsun. Akhir zaman. Saya fi zamanin iku bakal tekok ing suatu zaman ing ngatasé umatku, berarti umaté Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yufikunal khamsun wa yansawnal khamsun. Dia mencintai perkara lima, tapi melupakan perkara lima. Jadi bukan lupa, melupakan. Jadi kalimatnya lupa dan melupakan sudah lain. Sing siji napa? Yuhibbud dunya wa yansawnal ukhrah. Sing siji wong iku seneng marang dunya, tapi melalaikan apa? Ngelalekki marang urusan akhirat. Wong sak iki niku nggo nak kon muni lali akhirat niku wis mboten iso, sakniki do pinter-pinter kabeh. Wong nak neson-nesonan niku lho kadang-kadang koyo ora arep mati kae ngene. Nggih mboten. Biasa nak do neson-nesonan karo kancane ngoten to. Kon wong kumaki-kumaki koyo ora arep mati, bejet-bejetune kan yo kelingan. Nak muni ngono kuwi kudune kan awake dhewe persiapan. Oh yo wong mati iki persiapane apa to? Kan yo kudune ngono. Dan iki yo dunia koyo nasional kabeh. Wong niku nak wis muni diwingi-wingi urusan dunya. Niku akhirat kadang-kadang mboten lali ngelalekke urusan akhirat. Mboten lali niku. Ning biasane ngelalekke. Ngelalekke iki iso padha karo ngalahake urusan akhirat sebab dheweke niku sejatine ora lali ning nglalekake sebab ketungkul marang bab urusan dunya. Yo hidup dunya wayan saunal tugas. Kapan sih ngoten niku pun conto-conto pun kata. Wong contone ngeten. Enten misale wong sing
tak mungkin kan ono usum berdagang mulai jam 3 malam sampai 10 pagi. Itu ndang. Lan pun ape ngomong-ngomong kalih ya tok ya sedulur ya kon ya kanca. Taman kok nak makan ke pasar jam 2 aku jam 2 persiapan. Balik tekan rumah jam 2 sekitar jam 10 jam 11. Lan terus nate ngeten. Umpama sampeyan kuwi jam 2 kuwi terus abis wudu salat sampai subuh. Terus subuh ku yo ora turu, wiridan mbok apa-apa nunggu sampai kedunta. Kira-kira sampean kuat ora? Yo ora. Lah, iki pun cetho, niku pun cetho. Dadi awake dhewe ku ora bab urusan donya karo urusan akhirat wis cetawe-lawe lan ngurusi donya niku paling di nomor 1. Niku kok mboten. Niku gagaran, gagaran sing cetho mawon ora usah gambarke sing angel-angel, gambar sing penak mawon. Dadi misale enten wong niku biasane nyok dodolan misale jam 2 bengi. Niku wis teng pasar niku. Sampai jam 9 jam 10 awan. Mbok coba nek pas ora dodolan ning pasar bengi mulai jam 2 iki mbok yo salat tobat, salat tasbih, salat hajat, dan terus wiridan maca istighfar, selawat, tasbih, tahlil, maca Quran sak pituruté ngasih subuh jajal kuat ora. Berarti nak koyak kuat berarti memang bener dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nandak kekak kanjeng Nabi sing dawuh sing pertama kala wau ilaman abah memang megah mlebu swarga angel berarti swarga. Ngoten. Dadi aja dianggep gampang. Lah sampai kapan awake dhewe belajar ngeten ki ngerti dawuhipun Rasulullah? Ngerti dawuhipun Rasulullah nak jenengan kon kepengin apalan kitab, nggih nak jaman saiki nggih sangil apa nek kok apalan kitab. Lawan saya ingin gak arep apalan kitab sidik kan keduh bangunan ilang terus akhirnya ilmu ini ketutupan kabur. Nak sing tani kepacul, nak sing dadi pegawai negeri ketutupan buku. Ngoten niku. Ngoten kok jarene kan kepengin swarga mula dawuhipun Rasul swarga niku angel. Bahkan kula niku nate maos dipun Sunnatul Asr niku enten umat Kanjeng Nabi sesuk di antara wong 100 niku sing mlebu swarga niku wong siji. Naudzubillah min dalik. Muga-muga njenengan katut dadi golongan wong sing golongan siji niku wau jek dibagi telu. Sing siji mlebu swarga tanpa dihisab. Sing sepertelon, sing sepertelon dilebokke swarga hisabai yasiro dengan hisab lan berat sing enteng. Sing nomor telu ya mlebu swarga ning dilebokke neraka dhisik. Kira-kira jenengan kepengin sing endi? Kepengin golongane sing siji niku wau apa kepengin golongane wong sing 30% sing paling ndak ngarep utawa tengah pilih endi? Wah, boten iso ngarani dadi golongane wong sing sak persen niku pun lumayan. Alhamdulillah. Nyukun neraka ora apa-apa lho pancen dosa akeh. Mula tenggerku dawuh kanjeng Nabi kalau wau sekabehane umatku niku bakal mlebu swarga kabeh kecuali wong sing emoh. Berarti nek wong sing emoh niku wong sing pripun? Waman atau ami bakalan jannah, waman asoni bakalan nar. Sing sapa wonge manut marang dawuh-dawuhku mongko bakal mlebu swarga, sing ora manut marang dawuh-dawuhku mongko mlebu neraka. Terus dawuhipun Rasulullah malih sing gangsal niku wau sing siji kubudunya wayan saunal uba. Sing nomor loro yo kubudur wayan saunal kubur. Dadi akeh-akeh umat Kanjeng Nabi ing suwene zaman sakniki wis ketok. Yo kubudur wayan saunal kubur.
wong niku seneng marang omahe, mencintai omahe ning nglalekake marang kuburi. Artosipun pripun? Tiyang ingkang mencintai omahe niku wau padha karo wong niku seneng karo awake dhewe, seneng karo omah sing digone ning donya iku mau melebihi dari cintanya ketika akan berhadapan ngeten-ngeten iki. Na'udzubillah, Masya Allah, Tuhan Allah, lagi tengah lah. Padahal apa? Menungso itu ragu, mau ya tetap ngono. Kalau tengah itu, yang gak yomah, yang sakarakmu sing apik ya ora apa-apa, ning aja lali ngapik-ngapik amale dhewe sesuk sing digawe sangu omah ana ing kubur. Jadi kudu yo nek iso yo diimbangke, nek iso nek ora iso yo dikuburke kabeh ora apa-apa. Maksudnya dikuburke kabeh niku pripun? Gunakan semua amal jenengan untuk persiapan menghadapi ke kubur, untuk bertempat di kubur. Sebab nalikane wong menika ning kubur selamat, insyaallah ning akhirat bakal selamat. Ning kubur kok ora selamat, wis naudzubillah min dzalik. Ning kubur wis ora selamat apa meneh sesuk ning akhirat. Dadi kubur punika alam pintu gerbang menuju akhirat. Dereng akhirat kubur dulu. Dan kubur itu dari akhirat, hanya pintu gerbang menuju akhirat. Lah akhirat itu sih kapan? Sesuk nak wong-wong songko kubur, wong-wong wis jodoh wate nih kabeh, termasuk malaikat barang. Jadi wong-wong kewan, malaikat, jin, kabeh mati, setelah itu dibangkitkan oleh Allah. Segera mati mung malaikat siji tok usro. Dibangkitke kali Allah, niku nembe permulaan akhirat. Dan nak kubur ngeten iki dereng akhirat. Mula amal kubur senajan amale niku pun putus dawuhipun Kanjeng Nabi, ijek ana amal sing diharapkan untuk napa niku bekal besok di akhirat. Napa sing nomor perkara telu niku wau sing kula aturake. Dadi ya sedekah jariah termasuk ya amal ilmu sing manfaat nggih anak sing iso dongake marang wong suwanipun. Sing nomor 1 wis, nomor 2 yogi budur wayang sonal kubur. Jadi aja seneng-seneng tok gawe omah. Omah sing sampean gawe turu ning dunya iku ampun ning persiapno ngapi-api o persiapan omah sing arep gawe turu, persiapan untuk menghadapi akhirat. Napa kuburan? Apik-apik amale, sebab amal itu nanti akan membawa kita dikubur niku akan menjadi baik. Betul. Nah, amale awake dhewe ning kuburan sesuk apik nggih, sesuk ning akhirat iki dadi apik. Mula ampun ngantos awake dhewe niku ning kubur ngeten iki sesuk dadi wong sing nelongso. Ampun. Wis nek iso khairun nas anfa'uhum linnas. Wis apik-apike menungso sing iso dikeki apian marang menungso. Niku termasuk napa niku termasuk sedekah jariah. Niku termasuk amal jenengan. Sedekah jariah niku iso jenengan merupakan suatu ilmu, suatu gagasan yang baik. Ilmu dan gagasan yang baik itu digunakan untuk orang sampai akhir zaman. Umpamane jenengan duwe ilmu, sing ilmu itu bermanfaat, mbah untuk ilmu ekonomi, pokoknya ilmu yang digunakan kebaikan untuk orang, kok jenengan gunakake, jenengan limpahke, jenengan tularke karo sapa mawon kok bermanfaat. Jenengan senajan wis ning kubur, ijek entuk amale wong sing nglakoni sangka ilmune jenengan kala wau. Mula bejo banget wong sing duweni ilmu, termasuk Pak Guru. Kula ngejek kelingan kula diwulang Pak Kalkes niku. Sing tapi kula sing kelingan siji to, Pak. Dadi nalika wong maem niku kangge ngulang biologi lan kula Pak Kalkes. Nang usus niku ana gerak-gerak kristalik, mungkin cocok sing eling-eling saja. Lah ya
Ya, tapi kan manfaat. Oh berarti usus itu berarti melakukan ini kan manfaat. Kowe sira tularke kan aku ya sesuk cinta. Aku ben sekolah ngulangi usus itu ora mandek. Usus itu melakukan ini. Nggih. Ya ngoten niku. Dadi kabeh semanten niku dadi ilmu yang bermanfaat. Manfaatkan ilmu Anda, manfaatkan kebisaan Anda, manfaatkan kepintaran Anda. Ora usah medit duwe ilmu dulu. Ora usah medit. Misalnya dengan dua kok ini, apa naik ibu resep makanan yang orang-orang belum tahu dan resep makanan itu enak banget, ngeten mawon, yuk makananmu kok enak banget, resep kok rahasia toh, menurutnya malah iya. Ini berkuasa tak marahi ya, ini bahannya gigi ngeten, ini caranya racik ini, selagi dengan itu kok wis mati umpamane. Resep makanan itu jadi hubung, jadi tularke. Padahal makanan itu wow kan di dahar. Apa meneh kok sing maem yang memakan makanan tadi orang yang soleh, yang suka beribadah. Makanan itu jadi darah, menjadi darah manusia. Manusia itu rajin ibadah. Jenengan ijek melu duweni ganjarane wong sing ibadah. Itu wow. Loh, pramanfaat. Loh, manfaat. Ngeten. Mula, monggo. Kelolaan panjenengan sedaya wis dawuhipun Rasulullah nek awake dhewe ora iso wis saged kaji mboten mawon. Dadi aja disampe awake dhewe niku dadi golongane wong sing emoh mlebu swarga. Wong kenyataane emoh mlebu swarga dawuhe Kanjeng Nabi ora ngerti kok. Lah kepengin iso ngerti napa? Wis ora apal-apal tek sing penting nalikane krungu terus dilakoni. Dasare apa? Lali aku ben ibu kok Pak Kiai ngaji. Iku kok cukup ngeten mawon lho. Piye wong lha angel kok. Angel sing tanggung jawab sapa kiai ini akhir kiai ini remek. Lah nanggung jawab wong wati. Lah sesuk sing akhirat tetep dibuki malaikat sik nak salah. Tapi muga-muga mboten salah amin Allahumma. Amin. Nek wong wati niku mau bener lakoni kapean kan nggih malah entuk kapean akeh sang Gusti Allah amin Allahumma. Amin sing lima, loro, telu. Hehehe, telu. Jadi, yuhibbul mal sing nomor telu, wayanisaunal hisab. Jadi sing nomor telu niku wong niku seneng bondo tapi lali marang hitung-hitungane bondo. Maksudnya pripun? Dheweke niku seneng marang harta benda tapi lali kadang-kadang haknya orang lain itu ada di dalam harta benda yang Allah titipkan pada kita. Paham ya? Harta benda yang dititipkan Allah kepada kita, boh rupane duit, boh rupane mobil, boh rupane ngopo mawon, niku ada hak orang lain. Dan orang mutlak niku, orang mutlak gadane jenengan titipane Gusti Allah. Ning aneh kalah karo tukang parkir niku nak sing duwe titipan niku barange dijaluk lilo ning nak jenengan jare niku mung titipan tok dijaluk karo Gusti Allah ilang utawa piye-piye nangis guru-guru seminggu durung mari bidone mriku. Berarti jenengan urung rumangsa nek iku barang titipan. Ijek rumangsa duwekmu. Ilangi kata-kata milik kita, ilangi. Ini adalah anugerah dari Allah yang dititipkan kepada kita. Ngoten. Oh, duwekku ana ra tak tuwangi kerja lho. Jungkir malih esuk tak gawe bengi-bengi tak gawe esuk. Wis sampai awakku ibaratnya membanting tulang, kerja kok banting tulang. Kerja banting tulang kok ngejok. Kerja banting tulang ibaratnya. Betul-betul. Ini titipan saking Allah. Titipan saking Allah berarti itu karunia dari Allah. Dan ada hak orang lain di dalam itu. Mula Allah niku dikei napa? Ajaran ono zakat, ono infak, ana sing jenenge sedekah, ana sing jenenge nek saiki bisaroh, ana sing jenenge hadiah. Ya aja 2% setengah. 2% setengah itu wajib, zakat kan wajib. Ya ana sing sunah, ya ana infake. Bar iku ya ana sedekahe, bar niku
ke ana sing jenenge kanggo bisaroh atau hadiah utawa nak cara saiki digawe ke masyarakatan. Ngoten. Dadi bukan hak mutlakmu. Ana sing ngono tak diwangi koyo ngene kepengine golek dhewe. Naudzubillah fika. Aja kaya ngono kuwi. Besok aja kaya ngono kuwi meneh. Ora apik. Ora apik niku ora elok, nggih. Terus tingkat nomor sekawan yukibul ayar wayan saunal pur sing nomor papat niku dikhawatirke kalih Rasulullah wong niku yukibul iyal wayan saunal pur tapi mencintai anak istri dan keluarga itu tafsirane ngoten. Anak sing asline niku yukibul iyal niku cinta karo bojo mengabaikan bidadari yang ada di akhirat. Niku makna asline. Tapi wonten teng tafsirane ngeten. Dadi sing dimaksud yuhibbul iyal wa yansaunal qur mencintai keluarga dan mencintai keluarga itu sampai melupakan kenikmatan hidup di akhirat. Hanya mencintai kenikmatan keluarga bersama keluarga sampai melupakan mencintai kenikmatan besok di akhirat. Bahwa besok di akhirat masih ada kenikmatan yang lebih nikmat daripada nikmat di dunia ini. Senikmat-nikmatnya di dunia ini tidak ada sepucuk rambutnya besok di akhirat. Kurang. Sepucuk rambute diibaratke niku misale diibaratke kenikmatan donya niku sepucuk rambut, kenikmatan akhirat ku sak awak kudu urung ana efek-efeke. Entuk sepek-efek. Urung ana efek-efeke, urung ana sebandinge. Lah kok urung ana sebandinge pripun wong diterangke teng hadis niku mantang kali rohani. Pertamanane swarga. Gunung wong sing iman wong sing mlebu swarga niku umpama dijangka dijalani 500 tahun perjalanan niku urung tutup. 500 tahun perjalanan niku urung tutup niku nembe pertamanan surga. Lah yo omahmu sak piro? Terus kenikmatane swarga kaya apa? Mula dawuhipun Rasulullah sing jeneng swarga itu mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala fatarun ala qalbil basar. Jadi swarga itu tidak bisa digambarkan di blok mata kira-kira swarga itu kaya ngene tidak bisa. Keindahan suarane surga itu kayak ini kaya ngene ora iso. Terus dikrentek ning ati pun swarga kaya ngene ora ana. Nah dene ana gambaran ning hadis iku mung gambaran kaya-kaya ngoten mawon tok. Gambarke mawon misale jenengan niku kok mosok pertamanan swarga dilakoni 500 tahun pelakon urung tutup niku jur kaya apa? Kan dikertok ning ati wis ra nyandak niku. Nah, ngoten nggih. Dadi jangan sampai mengutamakan kenikmatan kenyamanan keluarga sampai mengalahkan napa niku kenikmatan yang sudah dipersiapkan oleh Allah besok di akhirat. Dan muga-muga kelan panjenengan sedaya saged ngoten. Amin. Allahumma amin. Dadi mempersiapkan. Dadi aja temen-temen. Maksudnya pripun? Ketika kita itu berhadapan beribadah di hadapan Allah, keluarga itu ojo sampai dadi ganjelan, keluarga ojo sampai dadi sandungan, keluarga ojo sampai jadi penghalang untuk kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maksudte ngoten. Pun. Maksud nggih. Terus sing nomor 5. Yo wis rampung. Suarane enak. Yang nomor temanku yukibun nafsi wayan insyaallah. Jadi orang itu senang membanggakan diri sendiri. Membanggakan diri sendiri kuwi sombong. Sombong kuwi gemedi. Gemedi itu nak wong lanang kemetak.
wong wedok kemayu. Dadi niku mboten niku. Yo hibbun nafsa wa yansallallah. Ning melupakan Allah. Oh mboten lali tapi melupakan Allah. Contone ngeten. Misale enten wong sugih mboten mawon. Iki contoh-contoh mawon. Ana wong sugih niku ngopeni lare. Bocah niku wau, lare niku wau disekolahke. Mulai SD, SMP, SMA, kuliah sampai kerja. Menjadi PNS, menjadi apa? Terus suatu saat karena kesibukane bocah kerja niku kala wau sampai ora iso ninguk karo wong sing ngopeni niku wau. Terus wong sing ngopeni niku wau dilalah ngumuni. Lah mulane pripun? Bocah ora nitik. Kowe iki lho, nek ora tak openi yen dadi apa? Leleran kowe. Niku umpama mawon nggih. Nggih ngoten niku wau. Dadi membanggakan diri sendiri seakan-akan Allah itu enggak ada. Janjane wong ngopeni niku wau jane itu atas kehendak Allah, dhewe iki mung ditunjuk kali Gusti Allah supaya nek ngopeni wong ku mau ben bodoni manfaat atase ning ngoten. Umpama ora ana bocah sekolah mungkin wis dibodoni mbuh ge apa kok. Niku wau. Contoh niku wau. Dadi termasuk yuki bun nafsu wa insyaallah. Dadi membanggakan diri sendiri. Terus contohnya meneh ngene. Pak Tani kadang-kadang Pak Tani atau Pak Kebon ya apa-apa. Misalnya Pak Kebon ini gak bisa sumsri ya, umpamane itu umpamau Pak Nasroh ini Pak Roh ini durian itu bisa api-api. Oh iya aku durian itu udah gak tak semproti ini itu bisa jadi rentu Pak Roh ngotong itu rentu. Nah terus tipon jawabnya alhamdulillah durian itu wau tak semproti, tak rawat, tak rumat, Allah paring durian iki dadi apik ngoten carane. Lah wong sing bocah sing bopeni wau yo piye carane matur? Alhamdulillah berkah itu berkah saking Gusti Allah. Biyen lho bocah kae amune mangan ora apa-apa, biyen iki lho kleleran. Alhamdulillah ya Allah paring petunjuk aku kok dipilih karo Gusti Allah aku kok sing ngopeni gawe saiki alhamdulillah dadi apik ora malah kemati lho kelo ora tak openi dadi apa durian kelo ora tak semproti ora kelo dadi apa kurang iso lho tak semproti ora kelo ora bakal dadi rumangsamu enak lah ngoten-ngoten nggih nggih mungkut kula nang panjenengan sedes takat manfaat kepun pun kami selamat dunia akhirat pun kanjeng kawula mboten kawula kanjeng kebaraken mugi-mugi menapa ingkang kawula aturaken saged manfaat dumateng kula lan panjenengan sedaya kula lan panjenengan sedaya dipun paringi selamat dunia selamat ngantos dumugi pun akhirat. Akhirul kalam wal aku minkum ihdini shirotol mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugatani goro hadirin hadirat titik terluhur utama itu laksana saking pandangan forum Romo Gaming Polis mugi-mugi tangi pun apa intang kawedar kala wau tak betul sakit manfaat kepada kelompok binaan sami ingkang akhiripun kelompok binaan sami sakit melampaui penopo ingkang dipun sawih kelapangan itu dipun lajengakan adik jawa selajengi pun mulai inggi tahlil ingkang badi dipun lajengakan asrokol dipun iringi perbanakan nur ugi dipun lajengakan doa ini tahlipun kawula suwunaken sorotan dipun dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Rohani. Wonten ing doanipun kawula suwunaken dumateng Bapakipun Simbah Kyai Bapak Sedaya. Kepada kawula suwunaken. Monggo ta'ala al-Fatihah. Alhamdulillah.
Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin
Allahumma sana'aka wa'adu'aka wa'adu'aka
ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ما كسبت عليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا ما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا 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 أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين ارحمنا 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 يا أرحم الراحمين رحمة والبركة عليكم البيت الوحيد المجيد إنما لك الله الذي عندكم مرتسان البيت وخيركم نظيرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك شمس طه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما تقربت ذاكرون وغفر عن نكتك الغافلون اللهم صل على الصلاه على اسعد مخلوقاتك نور الهدى سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون والغفر عن ذكرك الغافلون اللهم صل على الصلاه على اسعد مخلوقاتك بارك الهدى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما تقرب الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون فسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صلاة رسول الله أجمعين وحسبك الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله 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 العظيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد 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 اللهم
salli wa sallim ala sayyidina Muhammad Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam قدمتنا عبدتنا الرحمن خفضتنا على المسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 تقربنا الله خصوصا جميعا اسم المذكورين والجميع من حضر بلاد المجلس من آبائنا وأبائكم وأمهاتنا وأمهاتكم خصوصا من كفينا في هذه المقبرة بتأليفنا بهم كبائر الصغائر وأبطال الذكر وسلام لا La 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 la
Allahumma salli alaihi wa sallim. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم ببركة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. اللهم صل على محمد صلى الله عليه Yeah.
Al-Fatihah.
الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله سيدنا محمد سيد الأولين سيد الآخرين والسالمين ورضي الله تبارك وتعالى عن مرشدة رسول الله أجمعين. اللهم اغفر لي ذنوبي لي ولمن يدعي وارحمنا كما ربيا الصغيرا واغفر لنا ذنوب خطايانا يا الله وذنوب ابائنا وامتنا زوجتنا اولادنا اهل بيتنا واخواننا استاذنا ومسائلنا وتلاميذنا وجيراننا وقرة قرننا ممن بنى قرننا مقدس وجنبي وجميع اهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات يرفع لهم الدرجات ويذكر لهم الحسنات وكفر عنهم السيئات يا أيها الناس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية وادخلي في عبادي وادخلي جنتي اللهم اغفر له وارحمه وعافه واقوله اللهم نور قبره برضا تمر يدي الجنة ملكة جنة كبرى كبرى اللهم زد الرحمة والمغفرة من أهل كبرى من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم أكرم نزوله وصفة حرم وأكرم حلاله اللهم تدع لنا في مجلسنا ذنبا إلى غفرت ولا عيبا إلى سترت ولا من إلى فرست ولا دينا إلى قضيت من حوائج الدنيا إلى قضيت يا رب العالمين نسألك يا الله يا سميع يا قريب يا مجيب يا سريع اغفر لنا كل يا كريم اغفر لنا كل يا رحيم اغفر لنا كل يا حليم أحيني مخافتك من مجيب السائلين اللهم تقبل وأفسسك ما قرأنا من القرآن العظيم وما لنا وحمدنا وصلينا وصلنا في مستوفى سيد حميدنا وسافئنا وقرة عيوننا وصحبة التقيين وغلامة ومستنقين وقصص صحبة أربعين أبو بكر وعمر وعثمان اللهم اهدنا في حسن الخاتمة اللهم بعثنا في حسن الخاتمة اللهم نعوذ به سوء الخاتمة اللهم أنت السلام ومنك السلام ولك أعوذ السلام فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا جنتك رسلام اللهم إنا الحق وزنتك على وزنتك ارزقنا اجتنابا ربنا أمنا وكتبنا مع الشهيدين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان وتقوى في قلوبنا غلا للذين آمنوا إنك أنت الرؤوف الرحيم ربنا آتنا من لدنك رحمة واجعل لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي ربنا وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ربي وربنا في مرحله ودنا الحسنى بحرمته وأمنا في طريقته ومحبته Amin.
صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل دور من الأول مقتدر يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين بارك على المسلمين تقبل الله منكم Mekaten Puro Zairin Zairot Menggah Aki Soro Ingkang Sabun Kalampah Kanti Kawasin Hestum Poro Minangko Tondo Paripurnan Pun Aki Soro Madu Matang Poro Lenggah Poro Sedaten Kemawon Monggu Kawaturi Dedar Daran Ingkang Sampun Asli Akun Dini Kadang Kadang Kadika Ugi Bok Menayu Wonten Turai Pun Pantinan Sami Sakit Beto Wangsun Monggo Kaulo Dirakan Kanti Wosan Bismillahirrahmanirrahim Maka Tani Poro Rawu Dari Bila Tekan Beliyo Lepintun Sakin Kalu Cepat Semantan Bila Taufik Wani Kaya Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panen yuk. Panen yuk. Balik.